Nah, iki sing nyacah debok utawa wit pisang lur, nggo gawe pakan tambahan. Nah, wis dicacah terus dikei uyah. Lah nek wis dikei campuri uyah terus diururi dedak lur, ururi dedak. Kan ambune wangi-wangi dedak engko seneng sapi iki. Aku ururi dedak. Nah, tak cukupe. Nah, aku nek wis ngene lah aku sapine di lebokne dipakak sapi. Lah kuwi lur mangane nemen kuwi. Seneng debok iki. Cilikane barang ya seneng mangan debok. Itu jenenge makanan tambahan makan sapi. Deboke ngandung nutrisine malah gede, nutrisine apik dienggo pakan lur. Nek sering pakan debok sapine iki